kebersihan adalah termasuk setengah daripada iman. Ngungkuli. Lho ngeten iki mestine sing ndi? Wong Islam. Sing ndi ku wong Islam. Amulane kita kebersihan iki dijagi sing saestu. Pancen anjuran Islam kebersihan niku. Oh, kadang-kadang sing ndok keliru niku. Sing kumut-kumut wonge kambine lumut niku wali. Ngono ku masyaallah, ana wali kok kumut-kumut ngono lho. Niki do terpengaruh ngoten niku. Niki. Niki. Mulane kita kudu ngerti sing diarani wali ku sing piye. Abul Hasan Asy-Syadzili, seorang wali besar. Al-Qutbu ku punjering jagat. Al-Qutbu wali niku sak musim 120.000. Sak musim sak donya 120.000. Sak musim sak abad. Iki sing dadi Al-Qutbu siji punjere jagat. Ono sing namanya Syekh Abdul Qadir Jilani, ono sing namanya Syekh Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi, ono sing namanya Abul Hasan Asy-Syadzili, tapi kurune dhewe-dhewe. Ono sing Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Niki termasuk Al-Qutbu. Lah kula nerangake Al-Qutbu sing Abul Hasan Asy-Syadzili. Torekawe diarani Torekah Syadziliyah. Syadziliyah niki tarekah muktabarah. Padha karo Naqsyabandiyah Khalidiyah, Naqsyabandiyah Qadiriyah. Tarekah muktabarah niki sampean catet. Tarekah sing wonten sanate dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tarekah muktabarah. Sangking guru ngantos dumugi jeng nabi sangking malaikat jibril sangking Gusti Allah. Jadi wonten tuntunane ini torekoe namanya muktabaroh. Nek mboten ngumatiri kula namung peringatake nek dak ono sanate nganti dugi kanjeng nabi niki ngumatiri. Mula mboten disebut muktabarah. Ono ceritane santri kepengin ngaji. Takon kanca-kancane, aku pengin ngaji pondok sing paling apik ngendi? Kandhane muni Abul Hasan Asy-Syadzili. Niki ne maca ana sing Asy-Syadzili ana sing Asy-Syadzili. Lah kula maca Asy-Syadzili. Mboten niku nggih kula takoni ana sing Asy-Syadzili ana sing Asy-Syadzili ku sing bener ndi sing cocok aku ngono. Soale mboten ngerti. Sing cocok. Saestu santri niki mangkat ke omah golek pondoke Syekh Hasan Asy-Syadzili. Nembe dugi ngajengan pondoke luar biasa. Endah tingkat mabyur-mabyur. Nah bocah niki gunakno rasio akale. Aku mondok mulai Syekh Hasan omahe apike kaya ngene. Kengko aku ora urung kesenengan donya ora sida ngaji aku. Susah. Bali. Syekh Hasan pirsa. Nah niki namine kasyaf. Seorang wali niku saking beninge ati diparingi kasyaf dening Allah. Ngaten lho kersane dunung sing paring sapa Gusti Allah. Dalile kaya Nabi Khadir, Nabi Musa gak ngerti, Nabi Khadir ngerti. Sing paring Gusti Allah. Niki namanya kasyaf.
terus ngedalake kereta, kereta jaran sing ana dukare nika. Di kusir piyambak ngajak oleh santri. Gus dalam kabaring di jane aja mondok oleh Syekh Hasan. Lagi ini kau tak situ Gus. Walau mulai ni kiai wali tak suke ngono. Lagu itu harap tinggi, jeng wangsul. Umama ada apa jeda? Gih tapi tak terne ya. Gih matur nuwun bah. Dia tak nemun bah. Saya nyetir Syekh Hasan, santri ini nak buri. Iki kaya ana waktu ora? Nggih, wonten. Nek ana waktu, gelem tak klencerno. Mubeng kota bangunan api-api. Nggih, purun mawon. Jak mubeng kota. Lah Syekh Hasan ngetokno gelas gedhe diisi banyu kebak. Gus, dalam iki gelas sekelono banyune aja nganti utah. Kowe engko tak delokno bangunan sing endah-endah. Nggih. Kereta mlaku mubeng kota. Santri niki anggere lagi ndelok bangunan banyu meh utah, gak sida tenan. Nyekeli gelas mententeng ngono. Nganti mubeng. Sarang pun mubeng lajeng mandap Gus dalam bangunannya apik banget ya. Kula mboten ngerti bah karepem dhewe dijak ndelok bangunan malah dak gelem mati. Lah kula pijere ngerti banyu niki gelas niki anggar meh utah niku kula cekeli mawon dados ajeng ngerti bangunan mboten saged niku kula. Gus dalam wali ku kaya kowe iku. Terus pini maksudnya dadi ana bangunan endah-endah iku ora ngenarik, ora mencotake ati. Mergo atine wali ku ngurusi siji mau. Niki. Sampeyan niku sinten? Ya aku ki Syekh Hasan Syadzali. Sida mulih apa mondok? Nggih kula mondok mawon. Nah niki. Niki lho sing angel. Dadi urusan wali ku hubungan ati karo Gusti Allah ki ra tau pedhot. Niki lho sing angel. Dadi nek ngene bangunan sing endah-endah atine tetep eling ring Gusti Allah. Ora pedhot. Niki sing angel. Biasane wali nek lagi jazab, jazab iku ketarik. Nah nuwun pun jazab, jazab ora paham ya. Jazab utawa majzub, jazab. Iku atine namung eling ringane Gusti Allah tok lali liyane. Nanti dijak ngomong gak iso jawabi. Namane jazab. Wali nek iso ngurusi perkara loro, lah iki luar biasa. Hati ini tetap eling ring Allah, tapi berpikir, mikir ake nasib masyarakat. Ini luar biasa. Dua arah melaku karo. Ini Kanjeng Nabi ini. Hati ini orang tahu lali karo Gusti Allah, tapi mikir ke masyarakat terus Kanjeng Nabi. Ini luar biasa. Ngungkuli wali sing jadab-jadab niku. Kesannya jadi kan, lah sing saman jazab ya ora. Ngurusi masyarakat ya ora iso, jazab ya ora. Dadi durung karo niki. Ning aja diboyoki, ngoten lho Mas, melangkah. Mangke saged kepecak. Ya. Mulane Rasulullah luar biasa. Wangsul akhirnya bocah niku
lagi paham terus mondok ini Syekh Hasan Asy-Syadzili. Niki ucapane wong kafir bangga no. Wes ayo bangunanku karo bangunanmu omahmu apik ndi? Organisasiku karo organisasimu apik ndi? Ayo. Niki. Ngomong nyelekit-nyelekit niku. Lah saniki wong Islam kudu mengembangke kesaenanipun. Pertama kerukunan, kekompakan dari bawah. Terus mengatur administrasi cara kumpulan sing. Mangke dangu-dangu sae. Ning kadang-kadang keblabasan lahire lali akhirate. Teng mriki niki sing angel. Mangkro niku angel mangkro. Ya, fit dunya sing hasanah wa fil akhirati sing hasanah, padha hasane. Niki pancen angel. Angel. Summa qala rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nusi sana'an 'alika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa ali ashabihi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.